أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله، فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم، ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حسرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم، ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوهم، فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلام فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم أو يأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها، فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلام ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم، وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Ayat ingkang nembe tawas niku dijenengaken atake wong munafik meleh sambungane sing wingi. Ayat terakhir ini nerangake wong munafik sing ngaco setiap perjuangan. Cuma dalam respon tumindahe wong munafik niku ayat ini menyindir wong-wong sing menyikapi berbeda pendapat, pecah pendapate. Sijine kudu titik wae wong Islam sing berketen kudu nikah wae. Sing sijine aja ngono. Akhirnya bertentangan sama lakum fil munafiqina fi ataini. Jadi dipertanyakan oleh Allah nganggo pertanyaan sing melehno.
ngadepi wong ngono wae kok terus dadekno sliramu pecah belah. Berbeda pendapat sing meruncing bisa pendapatnya. Kenapa? Terus itu diiringi Gusti Allah. Akhir itu nangkah cuman Allah. Wong gue dinasatine gue ora bagian hidayah. Pokoknya pengen nuduhake cara bahasa ngerti ngoten. Berarti yakin bahwa mayyut lillah. Diyakin di Gusti Allah sapa sing wis dinasesat mongko halan tajidalah sabila ora bakal dirabuh bisa aweh pitutur to hidayah. Ayat ini nerangake karakteristike malih wong munafik niku padha seneng padha kepengin supaya kalian sing wis padha iman iki ayat niki dawuhe teng Kanjeng Nabi lan sahabat biyen umume kang umate kabeh niku mergo diarani maknae Quran sambung menyambung kaya ana pedote kaya ombak ngeten iki meskipun sing dikitawi pertama Kanjeng Nabi lan para sahabat tapi berlakunya tidak berlaku putus sama sekali. Di mana dia lebih diterangkan. Waktu bodoh ngarepake sapa wong munafik. Kena di mana ngarepake, kena di mana kepengin banget. Jadi waktu itu saka ilmati, mana tempuh mawaddah, jalan. Kok drama-drama mantan kan yang mawaddah rahmah nanti saya sangka mati mudorek waddah ya waddu ini film mati waddu bodoh kepengin bodoh ngarep-ngarep sapa munafik lau takfuruna lamun bodoh kafir sapa sira kabeh kama kaya barang kafaru kang wis bodoh kafir sapa munafik Watakunu mongko nuli ana sapa sira kabeh ana iku sawaan padha dadi wong munafik iku disindir nang iki wong munafik nek nang ngarepe dhewe muni nggih kok diperjelas gaya sing iso meleh tapi nek wis bali ning golongane muline aku omong Muhammad iku mustahziun aku Muhammad iki mengisin-isin tok guyu iki tok nek konteks saniki nek awak-awake dhewe iki urung dicalok iki mboten nggih tapi mboten urung ditakono sae jos tapi begitu ngukur nang balane para preman-preman para gendho-gendho kita. Berarti melok berani melok ngaji apa melok gelombal-gelombal. Aku melok bakul masuk iki asline nang iki tok melok. Aku asline kok ora kudu gabres cangkeme ngatekno. Karo nek ngono anu rondo ngiting-ngiting nek sik keplesete. Batapitno. Zaman Kanjeng Nabi biyen usum tapi nanti saniki kok ora beda malah nemen malah akeh. Itu ya ora boten niku nek nang kaum nek nang para begundale nek ayat 1 nika wa ila khala ila sayaqihim nek ifati bolone setan-setane mbah istri itu anu lek maknane begundal nek wis bali ning bos-bose gento iki muline aku awor nang guyu tok ini tok ora ngira aku pengen melok tapi nek nang ngarepe halus omongane nggih sae manut derek ngono iku wae lah lek tumindak kaya ngono iku nek nang ngarepe gangge cara istilah wong Jawa bluduk tukang nek mlebu diluk nek metu tapi
Kang mbok sapa iki nek kita mau tak mantuk ya menawa ning kono lah ya becak menusuti wa kan celaka semuanya gacor ae nek sing ngono iku wa ditumplek ideale Al-Qur'an wis ora gabrek seneng kene lah iki belum takok nggih mboten nggih didisiki lah ngono tuh basa apa lho iku grayang dhewe atine ora oleh awake dhewe kowe atahe ndang aku ngono aja di sawakno nang wong liya sing kira elek iki emperno aku atahe iki ngoten lho ora apa daruran iki paling kurang iki aku koyo ngoten jadi karepe lek tumindak bermuka dua niku dhek mergo wektu lau takfuruna pengen supaya wong-wong sing ndunung wong sing lakune rada lurus iku melok kaya dekne melok melincur kaya dekne alah janji kita ndak piye untuk apa ngaji janji yo paling kejablok tikus ngono kok ngono gak anu lambene wong sing atine sumpuk umyun kok mlayaki ngono lha nek gelem syukur gelem yakin karo kuasaane Gusti Allah iku sih 10 tahun lho 10 tahun wis ana luwih bobo Sute yo Gusti Allah ganjar gak sing iso ngreyen yo kira-kira motor sak omah sing sitok sakene ora ono sing motor sitok nek mati pisan nggur kutok. Wong saiki ana sing duwe sepeda motor nggur sitok, wong telu bae Batawi, papat lho piro mati kabeh. Lha jere sambat tikus, saya jute motore oke-oke. Sing motore sitok tok nggur aku. Nek mati pajak. Nek mbok weton dirara ngono gak bingung kok. Artinya ya ana ora kabeh iku ana pengangan-angan. Dadi lek mengaruhi alon-alon nek kita celah niku mergo dhek duwe tujuan, duwe obsesi, duwe ambisi ngrusak prinsipe wong-wong sing wis kenceng. Dadi wedu la tak furuna. Padha arep supaya awake dhewe melok kafir dalam konteks ini. Nah, dalam konteks saat ini ya pokoknya orang percaya kebenaran Al-Quran itu harus bodoh karo kubur toh. Nganggo berbagai dasar yang kaya saat ini. Kata kuno nasawaan lo terus kok benso bodoh kaya itu meluncur sak geleme ya. Dia kan berbagai bahasa lah. Wajib. Pertama nek anu ya rada alus ya ngaji ya. Tapi ya sekali-kali awak bodoh ini ya gini, marung ya sing bakule iki aja sing wis kandha jebemblek ya ngono kan sing rada padang sing lambene patek dadi sing daging iki seger ngono marung padha-padha bayare ngerti sing elek ya dosa sing ayu ya dosa padha dosa ngerti sing ayu wae besok ngajine terus di istighfar malaikat nah dirayu nang rayu ngono setelah kumpul setelah kenek sudah tekno ngene seneng bos di dosa di rapi ada sampe koyo terbelenggu suwe-suwe setelah kena ngene bebas kok kepethuk yo sabar yo nggih ngono ae kan jadi targetnya pokoknya nyasarno, ngufurno, menyesatkan, rusak prinsip keimanane awake dhewe sing padha iman. Fatakunu nasawaan supaya iso padha blangkrae, padha mlebesone, padha mlipere, jak mlipir bareng-bareng. Nek wis kepethuk wong sing kaya ngono iku di mana data iku mongko aja ngalap sapa sira kabeh. Minhum saking wong-wong akeh mau wong munafik mau rujuk ini ayat dhewe. Aja ala aja dadekno aulia ing bala ing kanca utawa ing kekasih.
Jadi wong sing model kaya ngono iku ya gak usah dijustifikasi, gak usah dihakimi, gak usah vonis kowe munafik, ora usah ngoten. Tapi aja diboloni, aja didadekno CS, aja didadekno kekasih teman akrab, mergo iso merusak atine dhewe. Aulia aing kanca utawa bala utawa kekasih hatta wajiru sehingga padha pindah ke hijrah sapa wong akeh mau bisa bilillah ing dalem dalane Gusti Allah sampai dia benar-benar pindah jalan, pindah haluan, pindah prinsip. Aja dia dadekno kanca kumpul, kanca jago, kanca budak-buduk nek wong bener-bener yuhajiru fisabilillah wis balik ning dalane Gusti Allah. Lah nek wis sampe nek wis sadar ya dikancani dadekno teman akrab. Wa intalau mongko lamun padha mengo padha mlengos sapa wong akeh wong mau wong sing wong munafik rujuk ini ngayat nguri fahudu mongko nyekel sira kabeh ing wong akeh kok dikon leren ora gelem misale tapi ayat iki ora sing nerangno wis dimaksud sampai ayat perang ayat perintah perang fahudu mongko nyekel sira kabeh ing wong akeh mau wa qatulu lan matena sira kabeh ing munafik ayat wajatum ing dalam sekirane nemu sira kabeh ing munafik wala tatakhiru lan aja ndadekake aja ngarep sira kabeh minhum saka wong munafik waliyan ing kanca utawa bala wala nasira lan aja dadekno penolong wong kang mitulungi. Jadi wong munafik niku tata lair Islam tenan. Islam iso luwih halus nek perlu ambek wong sing ketoke Islame kaya gak kata Islam tapi imane tenan. Wong munafik iku tata lair Islam tenan ya. Ora nek wong salate wong kuliah. Assalamualaikum bayane nek ketemu assalamualaikum. Ayo ngaji sing pokoknya omong iki ya tata lair pokoke wong Islam munafik itu. Ora ana sing ngerti kejaba Gusti Allah lan Kanjeng Nabi lan wong sing diparingi ngerti mek Kanjeng Nabi. Mula bae dhewe ra oleh nyulek nutik munafik. Kowe munafik. Neraka iki gak oleh. Gak oleh munafik. Mung dituduhno ciri-cirine aja kodang awake dhewe ya rada mampu munafik. Ciri-cirine sing tak lange ayatul munafiqi salasatu. Tanda-tandane wong munafik kuwi telu. Siji ida kata sakadata. Nek cerita dobal, nek cerita seneng gorok. Endi yang sing tukang gorok kuwi ciri-cirine wong mampu munafik. Apa niku ya mbok digrayang dhewe. Oh, basis iki dobal nek cerita. Ora nek percaya lambene munafik iki. Dosa aku nek muni ngono. Dadi ciri-cirine lah sapa kuwi termasuk aku ndang yo ngono. Sing elek iki tampakno nang awake dhewe ae. Nomor 2 wa'ada kala ida hadasa kalaba wa ida wa'ada nalika janji nyritani berani nek janji selalu belenjani ora omong besok ya bayar iki biasanya sing ngono iki bakul-bakul tak lemer nek yo belenjani tapi yo do ngapura mulai beli tidak obat tapi kok ngene nanti besok jam semene tak bayari dapat yo barane
sesuk urung cair wis sore sing enting janji ngono iku biasane ya ora mesti bakul mbok tani ya gampang di tukang blenjani tetep enak besok terus nang guruku ya kena sarapan ngoyo-ngoyo kabus ramoro angger sering blenjani ngono iku ya ndok pernah wa ila umina khona nalikane dipercaya ngiyanati ya kepercayaan selalu ngiyanati tidak amanah ngiyanati iki ya rada akeh sing mirip-mirip nalika duwe karep ya nek juaji ya wah langsung dulane wong sing pengen pejabat ngono saya berjanji akan mensejahterakan pejabat ini pejabat di tingkat RT kapan janji korban terus RT ini berarti aman pejabat RT ora tau nyalon malah ana sing pengen ngenteni aman terus lho RT kene iki dadi wong korban tenaga korban semudayane ora korban RT malah badalan menuju swarga. Oh pejabat-pejabat mulai janji aku jadi apa mensejahterakan rakyat apa menghilangkan kemiskinan ini dihilangkan kemiskinan dihilangkan ya janji sumpah Al-Quran barang saya bersumpah tidak akan menerima pemberian apapun jadi baik tumina khola dia amanat bodoh mianati bodoh itu aja meneh kok mau belenjani wong belenjani Gusti Allah ora wedi kok jabat disumpah kabeh sing udah dijabat sing ora disumpah ya RT tok ora disumpah ya Pak RT wong dipaksa mau dipaksa iki jabat apik iki mah ini dipaksa jabat jasa udah dhuwur kadhe disumpah saya berjanji nek lho iku jabat resmi Pak RT disumpah dia tapi jauh di Gusti Allah sing akeh ora di Gusti Allah saya berjanji tidak akan tidak akan menerima korupsi ini pemberian langsung atau tidak langsung gratifikasi itu dilanggar kabeh sing dikelincung oleh tinggone orangnya bisa disumpah kabeh demi Allah saya bersumpah aja nek belenjani nang wong Gusti Allah ora wedi kaya-kaya wis wani njipi neraka tadi. Dadi wong munafik niku toko lair wonge tetep ketok Islam dadi ora oleh awake dhewe nuduh munafik. Dan Al-Qur'an itu kanggo ngangen awake dhewe. Dadi ora oleh nyebut siapa dia siapa itu munafik juga boleh cuma boleh nerangno ciri-cirine kemawon terus dia wong sing munafik itu nek dhek urung pindah haluan urung yuhajiru fisabilillah aja dadekno panutan aja dadekno kanca raket lan aja dadekno sandaran sing iso nulungi jangan harap angger kakean janji muluk-muluk biasanya kakean belenjani angger kakean sumpah demi Allah biasanya kakean melanggar sumpah kakean janji sumpah demi Allah baru karo nanda ora ditetepi iki ora kakean positif demi Allah demi Tuhan iki wong berarti gak kena dipercaya karo kakean sumpah itu. Angger sumpah ora dipercaya wong. Terus nek illal ladina kejaba wong akeh. Jadi larangan untuk tidak menjadikan sekutu atau kanca atau sandaran supaya bisa ditulungi. Ya, ada pengecualian illal ladina kejaba wong akeh ya siluna kang tumeka sapa ladina ila qaumin maring kaum bainakum kang ing dalem antarane sira kabeh wa bainahum lan antarane kaum misakun utawi ana perjanjian
ja'u utawa teka sapa ladina kum ing sira kabeh asira kae rupek apa sudurum dodo-dodone alladzina ayu qatilu ing yen padha merangi sapa alladzina kum ing sira kabeh au qatilu utawa merangi qaumahum ing qaume alladzina. Nah iki nek terangno ora yo mudeng iki kok tak maknane basa Jawa lan aku mau muni piye karepe piye jadi tidak bisa ayat Quran yang dipahami aku terjemah cek basa Jawa lah itu wis enek mananan basa Jawa kabeh nang waca karepe piye dong wong kakean rujuke kakean bahasa kinayah kejaba wong sing teko ning golongan mau terikat perjanjian dengan kalian ini. Jadi meskipun nang kene gak enek tapi kena dienggo bahasan mawon sing ora oleh didadekno kanca ora oleh didadekno penolong wong munafik mau kecuali wong munafik kaya golongan wong kafir mau mara ning gone wong kaum ada golongan sing golongan mau bainakum wa bainahum mitsaqun ana perjanjian damai antara kalian ambek kaum cara kene ben gampang wong sekarang teko nek gone wong ngori to tanggungan wong ngori to tanggungan mau duwe perjanjian damai ambek wong pinter utawa wong taplan lah sing wong sekarang sing digolongno cara contoh iku dianggap munafik mau kan dikon merangi nek ora gelem lereng nek ngaso ayat dhewe kan fakudu wa qatuluhum haythu wajadtumuhum petok nang dia merangi mergo pun rusak wong Yahudi Medina konteke mau perangi utawa tahanan fakuduhum iki dadi konawan dadi bil asri ini ditawan Pak ya ditawan dadi tahanan kecuali wong-wong sing mara nek suku lain sing terikat perjanjian damai mek kowe ngono iku aja perangi ngono maksude kok nang kene gak enak tapi keterangane maksude ngoten utawa wong-wong mau teko ning nggonmu hajaukum hasirat sudurukum dodone sempit rupek dodo kok sempit iki piye dodomu sempit bolong gajah apa tahu rebo di kepelan kok sempit tolong gawe mumet yang pahami diterangno dodomu sempit apa jembar duka ora tau dileboni kamera ora rupek jadi susah utawa mau teko neng sliramu sing gak oleh diperangi dadi iki ora kontek perang nerangno kontek ayat niki mau teko dalam kondisi dodone niku wah dodo sing dimaksud tak dodo niki atine jebet atine sedih atine bingung ape merangi ayu qatilukum merangi sliramu rawani merangi au qatilu qaumahum ora wani jadi hasirat sudurum ini sempit dadanya anda punya keberanian untuk perang dengan kalian ya rawani perang ambek kaume jadi wong munafik Muhammad tapi ape perang ambek golongan Kanjeng Nabi rawani lah perang ambek kaume yo gak wani ngoten niku gimana masuk sing ilaladina imam ora oleh diperangi niku konteksnya zaman Kanjeng Nabi nek ngadepi wong Yahudi sing munafik itu Islam walau sa'ala lamun ngersakake sapa Allah Gusti Allah artinya nek walau sa'a niku berarti Gusti Allah
orang sakit dalam konteks ini, dalam kandungan ayat niki. Walau sya'ala lam ngersake sapa Allah Gusti Allah. Ngersake napa? Ngersake wong-wong sing elek mau, wong munafik mau iso ngalahno sliramu. Tapi dilalah Gusti Allah ora ngersane, artine menang utawa kalah. Sukses utawa gagal iku tetep ora iso lepas saka walau sya'allah, kersane Gusti Allah. Termasuk kesuksesan dalam usaha, kesuksesan dalam tanam tubuh itu bukan karena hebat kita, ora iso lepas saka walau sya'allah, kersane Gusti Allah. Angger wis kapan ngandalno kehebatane kita, pengetahuan kita ya tukul pemberidine kaya korun kala innama utituhu ala ilmin indi samsa koyo geger. Aku sugih bergedhe ki aku pinter dhewe, tugas-tugasku dhewe kok. Jagir ben njaluk zakat maksudnya kowe meru ya ngenyek Nabi Musa ngoten niku. Lah Gusti Allah gawe perumpamaan berandai-andai supaya kanggo pengangan awake dhewe. Nek Gusti Allah ngersakno wong elek, wong munafik, wong kafir, kok saiki wong elek lah. Wong sing preman-preman gedhe-gedhe ku ngersakno nguasai ngalahno wong Islam. La salah ta mongko yekti nguasaake sapa Allah hum ing alladzina alaikum ngalahake ing atase sira kabeh. Wala talu mongko yekti bakal merangi sapa alladzina kum ing sira kabeh. Dadi iki kaya-kaya cerita nalika Kanjeng Nabi ngadepi wong munafik biyen. Tapi kisah kekali pengangan kula jenengan umat sing urip zaman akhir saniki. Nalika ngadepi wong-wong sing mulang sarah, ngadepi wong-wong sing ongel ditotok, ongel dituduhi keapian, malah kaya-kaya yakin nek Gusti Allah ngersakno. Lah mbok ijen tanpa ruang kaya Kanjeng Nabi. Mantek janji waladzi nafsi biyadihi demi zat sing aku ning kekuasaane aku tetep berangkat perang najan walau wahdi dhewe terang. Najan ijen tanpa ruang. Dadi nggo nanamno keyakinan kula jenengan. Angger kula jenengan yakin diboloni Gusti Allah. Lah kok pira preman sing arep ngadepi. Pira wong sing arep mereka daya, pira sing arep jegal langkah awake dhewe ngene berjuang ngene luhur agama Gusti Allah. Aku yakin istilah usul ane bala wae al yakin la yuzalu bisa. Keyakinan, kemantepan, optimisme nek bahasane sekolah. Iku ora iso dilunturno dengan keraguan. Iki sing tak pegang setiap menjalani tugas didikan Gusti Allah. Patut kita pegang pedoman ngeten iki. Yakinku ora iso dilunturno nganggo 1000 tantangan. Keyakinanku gak iso dilunturkan oleh hujatan. Carane ngoten remuk-remuk dadi abon buku dadi gelembung angger wis kadung jalan melangkah nyatone Allah Ta'ala. Lah kok dikepung wakul kasarane dinaya manap bebasane dipepalang ana sapa wae jek kanthi nyawaku tetep tak tutupno jibanku ngoten iku kudune wong lanang ora minggir nyanyi model tak kuwi. Jadi istilah wong tuwek-tuwek piye. Dadi macane jaman, macam iku kudu ulang macan. Ulang macan, hampir-hampir nama besar wong tuwek. Mbah yo kaya wong dengan ulang macan. Ulangnya dilingkar karo kucing gering. Dadi macane jaman lanang tenane. Mati kok urip tetep sing penting ora Allah Ta'ala. Yakin nek Gusti Allah bakal njogo.
Upama Gusti Allah ngersakno assalamualaikum tapi ora ngersakno mula ya ora dadi wong munafik akhire kalah terusir terakhir wong Yahudi mlayu nang Khaybar akhire benteng Khaybar dibedah terus mlayu nang Syam saiki Syria Suriah Yordania Irak terus sebagian Libanon itu sakniki biyen Syam Fala qatalukum fa in tazalu mongko lamun ingkring sapa munafik sapa lalina kumeng sira kabeh palam yuqatilu mongko nuli ora merangi sapa lalina kumeng sira kabeh wal qaulan padha nibake sapa lalina ilaikum maring sira kabeh nibake utawa metokake ngono assalamu ing berdamai dene wong mau terus mingkreh wong sing rese wong munafik utawa saiki ya preman do proso wong pokoke rombongan wong berkesu rombongan temboro iki kok nyingkreh bahasane tazaluki minggir menyendiri nyingkreh gak ngricu nek njur ora merangi ora mepalangi perjalanan kita dalam berjuang Waalaikumsalam terus damai fama ja'ala mongko ora dadekake sapa Allah Gusti Allah lakum ketuwi sira kabeh alaihi ing atase aladina sabilan ing lan kanggo peperangan. Dadi nek wonge wis minggir wis ora iso nek umpamane iki nek kene yen contoh dalam setiap gerakan keagamaan bahkan dihalang-halangi atau dikisro atau dirusui saya ini wis nazal wis minggir nang lakoni perbuatan maksiat wis ora nyedak kene terus ora ngrusui kene lam yuqatilu ora merangi ora ngrusui lah mbok ngrusui berupa bentong mbok misui mbok ngapakno umpamane Waalaikumsalam terus berdamai pokoknya api-api ora saling rusui nek wis ngono iku ya aja dijak musuhan kama ja'ala wa lakum alaihim sabila terus ke ayat nganggape satajiduna bakal padha nemu sira kabeh niki Gusti Allah dawuh teng Kanjeng Nabi lan para sahabat lan umat-umat Islam mukmin kabeh kejarwi kowe kabeh besok bakal nemoni akhirina wong kang liya wong akeh wong liya yuriduna kang padha ngarepake sapa alladzina ayyamanu ing yen aman sapa alladzina kum ing sira kabeh waya manulan aman sapa alladzina qaumahum qaume akhirin ulama rutu semangsane wis den barekake sapa akhirin ilal fitnati maring fitnah maring kemusyrikan urkisu monggo padha balik sapa akhirin fiha ing dalam fitnah ing dan kemusyrikan tentang besok seliramu bakal ya jadi di mana bahasa Jawa wis tak terang Jawa tapi nek ra terang jek mudeng ora kabeh mau kuwi yo manahe Jawa kabeh jek piye kabeh nek Quran kok gak iso dibahas secara terjemah ora iso udah diterangno kanggo ilmu. Besok kowe bakal metuhi golongan lain, aliran lain sing butuhe pengen aman dari kalian dan aman dari golongane. Nah, ini moro apik-apik ngepek nek ngono nyetokno nek iman. Nah, sejarahnya kita baca banyak. Bi'idharil imani indakum ngetokno nek iman
ngetokno ahli jamaah nek tasawuf iki pamrih yuriduna ayyamanu kumben aman nyaman ketika ngobrol ramu tapi nek wis sakor bature ya ngetokno guwentone ngetokno blekesone ngetokno patak-patake pamrih wayak manu mahum ben aman saka kaume dadi iki ping mamrih slamete awake dhewe nek pas kumpul rombongan kene yo nggih sae yo derek pokoke setuju monggo kangge barang padha iya mlayu wae golane padha patak warah lho nanti setuju dene melok nyantet melok iya nah aku iki nang kono iki aku men etok aku men butuh aku bener dimpret-pret lho Pak Yesus kok aku nang kono ketokno bener aku diuncar-ancitno jadi begitu sawet balane sebalik nek bil kufri ila raja'u ilaihim lina bari nek kaum butuh aman saka golongan kita ya aman saka rombongane dhewe dadi nek ora wedi ya tok matok ngono nek ketoran yo tebes ya lunga wanginan barang nek sap barang ya assalamualaikum waalaikumsalam sing ngono barang iki kok di assalamualaikum kaya wong tau nek disorot engko alaina alaihi ngono barang suwe-suwe alaikunna wah nanti suara pokoknya salam aneh-aneh gak wajib jawab jadi yang wajib itu salam yang di ajarno Kanjeng Nabi assalamualaikum waalaikumsalam suwe-suwe itu alaihina barang alaihi alaika atau kalau barang assalamualaikum ayuhan nabi udah ditahiyat gue suwe-suwe doa warahmatullahi wabarakatuh nah ya Pak di salam gaya warahmatullahi ta'ala ayono wabarakatuh suwe-suwe warahmatullahi ta'ala wallahu akbar barang pokoknya salam yang aneh-aneh gak wajib jawab hukumnya yang wajib salam yang diajarkan Kanjeng Nabi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh anggur waalaikumna waalaihinna ngono barang waalaihi waalayya waalaika ngono barang malah kaya iya ana nek sing salam bulan bali ping 3 ping 30 misang ngono tinggal mulai sampai sing hadir lho pokoknya sing wajib jawab salam itu sing diajarkan Kanjeng Nabi assalamualaikum apike jawabe waalaikumsalam ditambahi warahmatullah nek assalamualaikum warahmatullah apike jawabe waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ditambahi wabarakatuh niku ajarane Al-Qur'an ajaran Kanjeng Nabi afsus salam dalile nek iki wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha nek sliramu diuluk salami utawa dihormati wong monggo hormatana kaya oleh hormati aw rudduha hormatana luwih apik saka oleh hormati mau utawa minimal aw rudduha balekna kaya oleh hormati mau minimal jadi wong nek diapiki wong iso ngapiki nek iso luwih apik nek iso minimal padha oleh ngapiki ya bi kok malah ngeleki berarti ya ora patek wong ngoten mawon dadi wong iki di zaman Kanjeng Nabi akeh lho saiki kok yo akeh satajiduna akharina yuriduna ayyamanukum wa ya'manu qaumahum melok-melok mereka budaya pengen melok, pengen menak, pengen nyapane tok coroan sing gampang nyontokno iku nek pas calonan wah melok ngene saya ketiran bodong aku melok enak tenan wah kono ora gede kok nyoto elek-elek kono tok bareng kono
lha kuwi nang kono kuwi ada balok dhewe nang kono tanggoku aku ora kudu milih calon iku cara diterapno sing gampang nyontono ning calon lurah lho nek main pengen aman saka kelompok kono kelompok kene dadi lambene kaya bercabang ilate kaya bermuka dua yuriduna ayyamanu aman dari kalian ya aman dari golongane jadi nganggo bermuka dua lah nek wong mau dibalekno ning dibalekno ning kekufuran mau balik ning wong kafir nek yo kowe kok ketok melo-melo kafire ya ketok bloko-bloko kafire ketok premane ketok kendone wis awar bature ulama rudu ilal fitnati urki sufiha baru undang bature nang jalan terakhir dumu ila syirki dijak nang kemusyrikan dijak nang keelekan ambek kaume ya terus wakomu asyadda wuku'in jadi wah botol lincah bayangan yang ada bature ayo nih ayo aku lama aku ngelu aku kurang tambahnya jangan semono ya aku turun bulan orang kurang kok aku cuma kamar apa sedang kurang dia zaman dulu nyantri kan lumayan itu kurang nanti kurang perkara orang sadar zaman dulu nyantri jalan mulai kata juga jadi resik nah tukang surga kayak ini yuriduna ulama rudu ila fisnati urki sufiha nek dijak melakukan keelekan anggere sawur bakal dijak toyo ora padahal apa sawur rombongan ngaji kaya iya koyo kusuk-kusuk wis kaya tak terangke wae kaya luluk tukang nek mlebu kaya diluk ora metu kangkang buangkan kok menang-menang wis basa kok ora salah dhewe apa enak ini nek ora ya alam kubur enak nang kene santri kabeh wis jeneng ngabro malaikat e kanggo ndro nek lancak terlian beda wibawa ya wadi puncak itu malaikat anggere padha njaba jerone iki malaikat e oke urki subiha iki nerangno wong sing normal angger dijak nglakoni elek jatuh wakok ngasat ku ainwa mantep mulai nglakoni elek bae lami amazilu wong ngalamun ora padha sumingkir ora padha nyingkrek ora nyingkri sapa wong kumpul sira kabeh wayel kulan ora nibake sapa wong akeh ilaikum maring sira kabeh assalamualaikum berdamen waya kufulan orang nyegah sapa akhirin alaikum aidiyahum ing tangan-tangane akhirin wong mau nek ora gelem mikir ora gelem berdamai karo sliramu kabeh sing didhawuhi Kanjeng Nabi lan sahabat lan ora gelem menghentikan aksinya ya kufu aidiyahum ngeker tangane jalan terang ngeker apa ngeker iki tangan apa dibodo ora nyegah menghentikan aksinya lho tangannya ora dikobrasi tangan iki ya sindiran maksudnya ya usaha lan kekuatane nek ora gelem menghentikan usahane lan iso fa'udhu mongko ngalapo sira kabeh ing akhirin narapi cekelon mulanya ditafsirnya bil asri asri tahanan tawanan nek wong tetep belajar gelem leren ya ora gelem ngatur sliramu monggo tahanan cekelon waktu lan menawa sira kabeh ing akhirin aitu zakif tumuna ing dalem sekirane nemokake nemu sira kabeh ing akhirin wa ulaikum utai mengkono sira kabeh niku ja'alna wis dadekake sapa ingsun Allah lakum kedue sira kabeh alaihi ing atase akhirin
sultanan kekuasaan sultanan mubinan kan nyoto dadi Gusti Allah wis nakdirno kanjeng Nabi lan para sahabat iso menguasai iso ndalekno wong munafik diperintah nek wong-wong mau ra gelem sumingkre mergo nek awal ngisor terus nek awal ngendoni perjuangan terus kabeh perang Uhud kanjeng Nabi pas sampai berangkat wong 1000 dikendoni wong sing 300 padha balik mulai rasa melok mengamperang apa golek ya apa Abdullah bin Ubay rasa mila berjuang ra bener benjut mati kok mulai akhirnya jadi ngendoni merusak setiap langkah perjuangan wong munafik pas perang Ahzab niku tahun 4 Hijriah nama lain perang Ahzab itu perang Khandaq disebut Ahzab mergo terdiri dari beberapa partai suku niku partai itu basa Arabe Hizbun Ahzab niku jamae Hizbun ada beberapa koalisi ana wong Yahudi Bani Quraidah ana wong Yahudi Bani Nadir bersekutu ambek wong kafir Mekah ana wong Nasrani bersekutu berkumpul bergabung merangi kanjeng Nabi itu disebut perang Ahzab padahal wong Yahudi itu penduduk Madinah malah bergabung ambek Musa merangi penduduk dhewe lah mula diperintah nek wong mau gak gelem minggir gak gelem nyingkrek ora gelem berdamai juga gak gelem menghentikan perbuatan kotore mongko dikon merangi dikon nawan wa turuhum kon merangi dimanapun kau pertemukan nah akhirnya dikejar sampai pergi Khaybar itu benteng terakhir pertahanan orang Yahudi akhirnya setelah benteng jebol benteng dibedah kanjeng Nabi boyo putri boyongan jenenge Sofia binti Uyai ora terang Uyai Waulaikum ja'alna lakum alaihim sultanan mubina. Lah dari sore ini kita tentang ono peristiwa paten pinaten. Itu Jawa tapi wis jamblang paten busuk benar. Ana wong mateni wong lan jarak iku piye? Nah wong mateni jarak. Nah wong jarak kan kudu disah nek hukum Islam dipotong gulune. Wong mateni wong lan jarak piye upamane bualang pitik nganggo watu. Wadak itis sirahe wong Islam wong mukmin mati. Ngono iku jenenge mateni ora jarak utawa basa Arabe yaqtul mukminan khata'a. Jadi mateni ora jarak ngono iku hukume ora dikisos tapi bayar fidyah bebasno. Budak karo poso 2 wulan berturut-turut nek ora duwe budak karo bayar denda. Iki ayate di manahe wa makana lan ora ana lil mukminin keduwe wong mukmin ayyatula yen to mateni sapa wong mukmin mukminan yang wong mukmin liya gak oleh dilarang keras mateni wong padha wong saiman niku ora kena. Lah nek mateni gak sengaja piye rame wau bualang pitik utawa balang asu dadak kena wonge mati. Ngono iku ana tebusane ora kudu dikisos. Illa khotoan kejaba luput ora jarak utawa ngaplok niate ngedekno tok. Dadak tangane wapoh lan kaplok ceplas dadak mati. Utawa sabet nganggo sodo. Jago sodo lumrahe kan ora mati, dadak mati. Iku termasuk sibeh khotok nek cara fikih ngoten niku. Nek terjadi ngono piye? Waman utai sabane wong
iku kota mateni sapa man mukminan yang wong mukmin khotoan kalih luput ora jarak mateni ora jarak nah maksud mateni jarak nek konteks saiki yo abrak motor tabrak motor kecelakaan kan ora jarak sing ditabrak wong mukmin ngono iku cara hukume Patahri rokobatin mongko iku merdikake budak mukminatin kang mukmin. Jadi budak saiki srene. Budak niku wong sing ora duwe kuwasa ning awake. Jaman biyen anak budak, sakniki ora ono budak. Jadi budak niku dikon pegawe didol ya kena, pokoke wong didol ya kena. Nek wedok dikumpuli ya kena. Ora dosa cara hukum, tapi saiki wis ora ono budak. Tebusane merdikake budak mukminaten kang mukminah kang iman. Dadi budak iku ajiwe kaya 20 unta gede. Wadiyatun lan denda musalamatun kang den pasrahake ila ahlihi mari keluargane mukmin. Dadi denda yang harus dibayarkan yaitu dhek kudu merdekake budak lan bayar denda-dendane pira balik rukunan illa ayas sodaku nang jalalen ana tulisan ayas sodaku padha wae kejaba yen ngagawake sapa ahli wis ora usah bayar belakang wis tak ikhlasno nek ngoten oleh iki ora jadi tapi ku keterangan hukum kemawon paing kana mongkolamun ana sapa wong sing mati ana iku mingko men saking kaum maduwin kang musuhi aku mari sira kabeh wa hale utawi wong iku mukminun mukmin nek sing dipateni gak sengaja mau dari musuh kalangan musuh tapi yo iman ngene iku piye dendane fatahri rokobatin mukminah mongko iku merdekake budak mukminatin kang mukmin ora bayar dia ora bayar denda tapi merdekake budak tok wae kana lamun ana sapa wong mati wong sing dipateni mau ana iku mingkomen sapa golongane wong bae kang dalem antarane sira kabeh wa bainahum lan antarane kaum misakun utawi perjanjian nek sing mati sangka golongan wong sing terikat perjanjian damai dengan kalian sing mati ra sengaja mau dendane piye fadiyatun mau gawe denda musalamatun kang pasrahake ila ahli keluargane wong sing mati mau dadi beda nek sangka golongan musuh membayar dia bayar dendane merdekake budak tok nek sangka golongan wong sing terikat perjanjian biyen iki enak perjanjian ngono tapi saiki wis bener sing mati ra sengaja mau padha wae karo sing dhuwur dhewe dia merdekake budak lan bayar denda paman kota sapane wong kulam yaji ora nemu sapa man ora nemu denda ora duwe budak ora duwe harus bagaimana fasia mongko poso fasia musahra ini mongko iku poso rong bulan mutata biaini hale runtut gale nuli-nuli jadi denda bayar poso paling berat itu ini di materi wong gak sengaja posone rong bulan berurut-urut nek ora budak ya ora duwe ana nek denda sing rolan berturut-turut iku dendane wong dihar kuwi nang kene gak ono insyaallah madana bojone gegere bojone karo gegere mboke persis gegere mbok waris yen guru ora iku tiba dihar ora oleh dipupuli bojone yen urung nebus karone tebusane
Syahraini mutatabi'ain poso rong bulan berturut-turut muni ngono tok insyaallah saiki ra ono niki wong matene ora sengaja ya poso rong bulan berturut-turut nek ora duwe budak ya ora duwe duit nggo nebus taubatan hari dari tobat minallah saking Gusti Allah kana insyaallah sapa Allah Gusti Allah ana iku aliman datang mudane limo bersani hakiman datang wicaksana untuk mikir barokah manfaat Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim subhanallah di ma'adada rabbi wa ridha nafsi wa zinata 'arsy wa midada kalimati masyaallah la yasbiqu khaira illa Allah bismillah masyaallah la yasbiqu su'a illa Allah bismillah masyaallah kana min ni'matin wa min Allah bismillah masyaallah la quwwata illa billah Allahumma la tad'alna fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta wa la hamma illa farajta wa la dayna illa qadaita wa la maridan illa shafaita wa la dhallan illa hadaita wa la 'ayuban illa satarta wa la hajat ridan illa qadaita ya Allah Allahumma ij'al hadzal majlisan mubarakan nafi'an dhahiran batinan dunya wa ukhra wa ij'al hadzal majlis wasilatan ila rahmatika ya Allah ya alamin Allahumma Nabi al-Madrid memang ya tahwiq rahmataka wa maghfirataka ya rabbal alamin Allahumma ja'alna wa awladana wa talamidana wa talamidatina min ahli al-almi wa al-khuri wa al-taqwa wa al-taqwa wa salam wa taj'alna wa iyyahum min ahli al-syarri wa al-dharri wa al-dhulmi wa al-hitam Allahumma arina ajaib qudratika ya Allah bi jami'i umurina Allahumma arina ajaib ya Allah bi mundirana wa raddu madrima la muslimin ya rabbal alamin Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.